Ya langsung saja kita saksikan pentas bubar dari Karanganyar Taman Kebudayaan Yawiji Sastra Esek 2. Selamat menyaksikan. Kopi ya, gelas cilik weh.
Jumatan ramai udan. Enggak tak beres Jumatan lagi. Ya Jumatan, aku ngarep dewe lah untuk. Ngarep imam. Ya orang ngarep dewe. Jumatan ngarep imam. Bos, Jumatan ngarep imam ya. Kirangan. Belum betul tahu Jumatan. Ada dini pak. Ya kau mancing toh, kena larang jam 11. Iya. Lah kok HP ini Kelly. Ya kau betul tak terus pulih. Itu orang kali pun lama. Ya mulai noni pulang gerning kali pokoknya ngantuk, rauk, ngantuk, rauk. Panas? Ya. Wah, ini gorengannya apa lah? Anget sih? Ini panas sih. Tim musik prajata gorengan mas. Ah, ini anu mas? Persmanan buat dewe. Buat dewe kok buat dewe ya? Saya kok bola dewe. Anggap aja mas dewe mas. Oke. Piye piye bang? Ini macet apa? Ini kenapa ini? Nah, kaya buleng ada semua. Nah, namanya ronda. Piye we, itu gawe nurung? Ya durung ya kahanan kok ngene iki ya. Iya iya. Kok aku isane wong modang madang opah ngopi udat ya. Pengalaman kerjamu umur kerja bakti ya boleh gawean. Ya iki se minggu ini. Minggu iki bakti ya. Alun. Alun. Tumbas Mas. Wah monggo Mas nalarin. Jayangan nek nggih ya. Monggo monggo. Kowe wae. Napa pesen apa? Maksud jayangan es teh. Udang putih. Apa caranya apa? Udang putih. Jayangan udang putih. Masih tolong gawene es teh dari wedang putih. Gelasnya sih nelas juni jadi. Wah kalingan di siapa ini kia? Kalingan apa? Kau tau yang jangan? Di siapa tahu? Aku juga ini yang jangan. Apa ya? Terus pak aku juga jangan. Nah. Biangnya tapi. Nah. Apa ya? Kau yangnya? Iya iya. Iya. Nanti pak mana? Yang mana pula pak? Oh. Sejenis papaan lah. Papaan. Nah, aku yang mana pula? Yang mana pula? Anjir. Baper angin. Lah babar-babar apa ya bebe tangguta ya. Aku ndak aku nom-nomani yang-yangane. Yang ku njaluk minimalan. Macalate. Lah. Ini minimal. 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 Jangan jak ngene mukok jare. Jangan ngulir sing cilik iso. Nek iku ngene mukek-mukek. Yang ku lho nek jare iki mukok-mukok jare. Lah doyan. Masine yang mur kok mangan mangan apa? Mangan multo yang ngene iki. Mangan multe multo apa? Oh, iya tuh. Lagi kamu lucu lah lucu. Nah, yo aku pokoknya pengen lucu tapi rasanya lucu. Ayo, iya, lagi garing pol nih kan. Lagi piye ya, lek bakulan yok. Nah iya. Lek perkembangan enak dek lek musik saiki gitu. Musik. Enak. Request boten. Request nong. Kuwi tak undang mer bisu tok. Lah, jenengan gari request Mas, kula garap. Request Mas. Napa? Iya, mbak iki ben ngerti.
tes nopo garap. Mah iki ora mam. Kalau cak bener mah. Aku request. Tes nopo? Kok timane anu? Eh, aku dhewe kon iki. Engko lan opo? Wis opo kono wae jagungan sewe. Arek bingunge piye terus jadi. Iki piye mah? Iki aja ben ora kan. Aku jangan jagongan, Mas. Piye? Wis jarimu ber Korea. Aku to. Tapi mulai sasi wingi ana. Oh, entuk opo nang? Lah aku lak corona rene ka lho. Langsung migat nang Korea. Terus tak kira kono nang Korea. Lah kok malah mubal ning ngono to. Corona ukeh ngono, Mas. Ukeh kono timbang kene. Corona ora eneng yo. Ora eneng. Ora eneng ndira ketok nyatane. Ini aku ora percaya, Mas. Sopo? Bener lah. Buta kontrol kita kok. Ngone bang Cetrine kene wangi ati. Apa bang apa? Masalah dia kalah main. Ditinggal. Dari dene iki ditlene bayar. Iki anu. Kita tak nyi liver ngono. Yo, bang itu lho. Om Jelombor, assalamualaikum. Waalaikumsalam, piye Le? Ayo pindah ana, waduh. Wah, tambah bagus tau. Ya biasane lah. Tambah wae lah lagi. Lagi aku lho soyot wis saya nom ya. Wah, priwamu tambah menggoda. Iya, Om. Iki sing duwe iki. Oh, iki. Aduh. Eh. Oh, jamur tambah gede tambah lemu. Lah iya mangan ditriba. Kupen sak yo. Aduh. Monggo, Mas. Ngundi iki. Hah? Sing ngundi? Ya apa omah iki lah wis wektune tanggal piro ya to? Iki tanggal piro ya? Alah rasan limur, rasa kakean limur. Mbok ada tamu teko ya mbok dipiekne ngono to. Iki lho, ora ujug napa jenenge. Ah, mbok ngono. Jarane wong-wong iki pembeli adalah raja, ya to. Nek kowe ora ya? Alah, Dang, aku opo? Eneke opo iki? Ya kuwi enek. Es teh, yo es teh, es teh wae aku. Tunggal mawon. Di bengi ngombe es ora watuk pilek to. Alah aku iki menentang alam kok aku ibaratnya. Asli lho ya, sing nang cek yo, cek padi-padi muni kok. Dede gulone aja gulo lho, sak arep wae Mas. Eh, kowe iki lho piye? Iki wis kelimat deadline ibaratnya. Deadline. Lah pripun iki Mas? Yo kita dibayar lho. Saiki kahanane kok sing Mas. Kahanane jenengan ngerti lho. Alah. Lah mau ngabrakan kanan aku ya kena iki lho, pandemi-pandemi ini aku ya kena. Ya ora mung kowe tok. Piye? Saiki dagang entek kok warung-warung iki sepi mboten. Alah, lah iki lho. Saiki senek wong gang-gangan lho, iki lho. Kadek jaman mekar enek ngaji saiki enek terus. Terus lah penghasilanmu lah saya akeh. Enek kosik meneng kosik iki lho, enek pegawe wedok. Saiki enek live musik ya to. Enek live musik berarti kan warung wak saya berkembang, saya sukses. Kudune utangmu gedan dibayar ya to. Kepahamane wae lah. Aduh. Mengkei keringan apa Mas? Lah iki keringanan lu. Keringanan opo neng lu? Ya enten lho iki kahanane dikrun mboten enten iki sak segini. Dagangan ya sepi. Kuya ya kan tuku banyu putih tok. Masa ngono? Delok kan dulu pas menang. Lah ora mboten mesake to. Lah enak kok. Rupane tambah melas lho. Yo. Sane rame-rame. Anu wae yo. Iki nanggonane kantormu nek lamaran gawean ora. Alah jarne kowe ndeben wis nglamar ning bank kono. Lah aku nglamar ning bank BCA yo minimal pendidikan SMA. Lah kowe opo? Aku lulusan kuliah yo. Heh. Piye? Lulusan kuliah beto? Oh iya, kudune iso yo. Kudune iso.